Coba kaya ngopo? Joget ana tak bagus. Upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha iya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya. Minda poya yen tasih rip lan nandika Ya. Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Tolong. Pak Yono. Boten supen abahmu sithik amane saking Kulonado. Pak Nardi. Mulya, mulya. Oke. Sambung wanci dalu. Apa itu?
Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo Loh.